Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pahing 18 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kamardikan sejati. Kamardikan sejati. Para adiyuswa, asring kita nganggep mardika namung winates luar saking pangawulaning bangsa sanes. Nanging kanggenipun para adiyuswa, kamardikan gadhahi makna spiritual ingkang langkung lebet lan jumbuh kaliyan padintenanipun. Ing yuswa adi, yuswa ingkang kathah kebak berkah Gusti Yesus nimbali kangge para adiyuswa amrih gesang ing kamardikan sejati ingkang sampun Gusti paringaken secara wetah. Galati gangsal ayat 1, supaya kita mardika temenan, Sang Kristus wus mardikaake kita, awit saka iku ngadeka kan jejeg lan aja gelem maneh dikalungi pasangan pangawulan. Wujuding pangawulan ing yuswa adi dede kawulenaning raga ingkang susut, nanging raos kuwatos dinten ngajeng, raos sepi gela ing dinten ingkang sampun kalampahan, lan raos ajrih gegayutan kaliyan sesakit ingkang wonten. Sedaya punika saged nindes pemanggih, nyusutaken semangat, lan saged numusaken raos kuciwa. Lumantar ayat punika Rasul Paulus ngemutaken amrih para adiyuswa tetep ngadeg jejeg. Para adiyuswa sampanggi sampun kamardikaaken dening sih rahmatipun Gusti Yesus, milanipun sampun ngantos raos kuwatos ngiket gesangipun para adiyuswa. Para adiyuswa, kamardikan ing yuswa adi tegesipun merdeka kangge caos syukur awit sedaya kesainan lan sinarengan dening Gusti ing sauruting yuswa. Punika wekdal ingkang endah ing pundi kita merdeka kangge ngladosi brayat anak putu lan sesami lumantar menapa kemawon. Saged lumantar pandonga, pepimut ingkang wicaksana lan patuladan iman ingkang gesang. Kita mboten malih kaiket dening ambisi kadunyan ingkang numusaken saya ing manah lan raga. Suwaliipun para adiyuswa merdeka kangge ngraosaken dinten-dinten kanthi kebak tentrem sumende sawetahipun dhateng prasetyanipun Gusti. Sumangga kita ngriyadinaken kamardikan karohanen nalika raos kuwatos tumus emuta bilih Gusti Yesus sampun maringi kawilujengan lan dinten ingkang kebak pengajeng-ajeng. Dinten punika monggo sami miji kangge merdika saking sedaya raos kuwatos lan gesanga ing marupining berkahipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika nyata sanget menawi kawula sampun mardika, boten namung sakdermi mardika saking pangawulaning bangsa sanes, ananging mardika saking raos kuwatos raos menapa kemawon, awit sih rahmatipun Gusti nganti ing gesang kawula. Matemah para adiyuswa sakmangke ngraosaken kamardikan ingkang sejati wonten ing Gusti Yesus. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi ing satengahing raga ingkang susut, ewas semanten berkah-berkah paduka tetep ngrembaka ing satengahing gesangipun para adiyuswa. Kawula ugi masrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi matemah lumantar pasinawan, lumantar pakaryan, lumantar gesang ing bali wismanipun anak putu kawula tansah rineksa dening paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Nawen
warga GKJ Temon Pepantan Kalidengen ingkang dasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Tiah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sedherek kawula astama ing Jakarta, kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsuti Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarod Sukmono lan sedherek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kalau pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.